Ton, tiang sing kudu disengiti ya iku wong sing ahli maksiat, wong sing ahli kefasikan, niku gadah tingkatan sing benten-benten. Terus piye carane muamalah dateng ahli fasik karo ahli kemaksiatan? Imam Ghazali maringi solusi, maringi jawaban. Wong kang nulayani perintah Allah Ta'ala niku ono kalane nulayani dalam hal akidah, ono kalane nulayani dalam hal amal utawa ibadah. Fi aktihi ay fi i'tiqadihi. La wong sing nulayani dalam hal akidah kuwi ono loro, siji mubtadi ahli bid'ah, loro kafir. Ngono lho. Wong sing akidah nyimpang kuwi ono loro, siji wis siji kelase kelas mubtadi ahli bid'ah, loro langsung kafir. Mula kula winginane nerangaken umat Islam pecah dadi 73 golongan. Sing 72 ahlun nar. Sing siji ahlul jannah. Sing ahlul jannah kuwi ahlus sunnah wal jamaah. Lah sing 72 iki ana Mu'tazilah dadi 20, Syiah dadi 20, Khawarij dadi 20. Gere sing 12 iki sing cilik-cilik-cilik niku. Sing gedhi telu niku, Pak. Syiah, Khawarij, Mu'tazilah. Lah Mu'tazilah niku kadang disebut Qadariyah. Qadariyah niku ya Mu'tazilah, Mu'tazilah niku ya Qadariyah. Sing gawe istilah Qadariyah niku Rasulullah. Sing gawe istilah Mu'tazilah niku Imam Hasan Basri. Nah. Lah sing dimaksud 72 mlebu neraka ki isih muslim niku. Dudu kafir, Pak. Isih muslim karena kesesat, kesasar, salah akidah dicemplungke ning neraka sok ben dintaske meneh. Aja rudanep kuwi sing finnari khalidina fiha abada. Mboten niku kebanteren niku kejeron. Niku sing ngendika ngono Syekh Abdul Qahir Al-Baghdadi ning kitab jenenge Al-Faraq Bainal Firaq. Nah, sing betul-betul al-kharijuna minal Islam, keluar saka rel Islam, niku sanes 72. Yaiku ana sing jenenge Syiah, Syiah Batiniyah, Syiah Ismailiyah, Syiah Fatimiyah niku. Sebab Syiah sing kelewat batas niku wis duwe keyakinan Jibril niku nyeliwat jalewengke perintah Allah. Wahyu iki diperintahke Allah kon nekake ning Sayyidina Ali, kok ditekakno ning ngene Muhammad. Kuwi lha kuwi wis kelewat batas nek kuwi, Pak. Nggih. Paham den? Ngono lho niku. Niki kudu enten pemahaman sing harus ngoten niku. Kon. Dadi wong sing akidah nyimpang iki loro, siji mubtadi ahli bidah, loro kafir. Mubtadi ana loro, siji mubtadi sing aja-aja wong dadi kiai, ana muride. Nomor loro mubtadi sing awam, ora aja-aja. Mubtadi aja-aja ora iso ngomong. Wong bodho melu ngaji ning guru ahli bidah. Oh, yo apa abang ijune kuwi melu kiai ini. Kiai ini orang jumatan, orang jumatan. Kiai ini orang sholat lima waktu cukup eling, melu eling. Ngono lho, tapi nak mangan orang gelem melu, Pak. Nak kiai ini orang mangan, ya dia mangan.